Apa nyenok yang ngono? Luang sampai tu mindak zino, nukak mergo gak iso ngempet. Wacan dongane, Allahumma tak empet orang arah situ. Selamat selamat. Cuma kalau nyuwun tolong ibu-ibu mangke dalu jenengan sare nek di RK bojone dongane kuwi aja diwaca, nggih. Wong sing lanang moro karek sarungan tok yo mangkat maca donga. Allahumma tak empat. Jo kowe. Lagi aja mbok guyu, ngene. Salah satu cara masuk surga itu adalah ngempet. Amma man khafa maqama rabbih wa nahan نفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Sapa wonge sing wedi nyang pangerane wanahan nafsu anil hawa dan mampu menahan nafsu dari keinginan iso ngempet hawa nafsune fa innal jannata hiyal ma'wa maka sesungguhnya surgalah tempat kembalinya. Allahumma shalli ala Muhammad. Gambarane nek cara pewayangan bapak-bapak ingkang sepuh padha karo lakone Gatotkaca. Gatotkaca ku laire rupa buta, namine Bambang Tetuka. Buta iku elek jemberi, gegirisi medeni, makane diarani buta, sebute ora tata. Gak tau nyebut, gak tau zikir, gak duwe iman, gak tau ibadah. Mendelok dalang ku nek nata wayang, buta mesti manggone nang pinggir dhewe, ora pati kopen. Ana dalang nata wayang kok buta manggone nang tengah kuwi dalang goblok. Mesti nang pinggir dhewe, rambuté mawut-mawut madul-madul gimbal. Gambarane wong sing ora tau kramas, tukang zina tapi ora tau adus jinabat. Ya mbok kok kudu melengak rene aku. Paling eneng no saya kene paling. Buta. Tangane dilebokno njero sak, iki lambange wong sing medhit, gak tau jariah, gak tau ngetokno sedekah. Buta. Kalau sampean saurunge Ramadan iku buta. Elek akhlake, elek kelakuane, elek ibadahe. Akhire karo Bathara Narada, buta Bambang Tetuka iki cemplungke kawah Candra Dimuka, godhog gembleng ning kono. Kalau sampean sing elek niki karo Gusti Allah wingi saulan cemplungke kawah Candra Dimuka Ramadan, godhog gembleng ning kono. Mari digembleng, mari digodhog ning kawah Candra Dimuka. Metu kok kawah ilang wujude buta ilang sifate raseksa malih dadi satrio bagus gagah prakoso gung binatoro sakti mandraguna peparap Raden Gatotkaca. Nah kalau sampean yang ngono sak badane digodhog digembleng nang kawah Candra Dimuka Ramadan medal kudu iso dadi satrio kudu tambah apik. Gambaran sing paling gampang dipahami Bapak Ibu para sederek sami kali proses metamorfosis, understand? Apa le? Ratu nung ngomong yes. Boten, kiai zaman akhir yo, saya ide-ide kudu paham bahasa Inggris. Senajan ngapal nose. Aku yo rontok iso didik-didik. Ladies and gentlemen, kletis-kletis, mangan permen. Bahasa Inggris. You mainet, you oh mainet, menunggu. Tong dus talen, tong dus un talen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمدٍ أفضل الخلق أجمعين وعلى آله وأهل بيته
wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadratal afadil, ulama'an al-kurama, wa masyaykhun al-a'izza, wa bimuqaddimah al-fadil al-karim ibnul karim al-habib Muhammad bin Idrus al-Jufri, matta'anna Allahu bituli hayatih. Engkang kula takdimi pengasuh pondok pesantren Darul Quran beserta semua pengurus, asatid, bapak kepala desa, sedaya perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat ingkang minulya, ingkang sanget kula takdimi, para masyayikh, para sesepuh, para kiai, sing kiai tenan. Kok kadek nganggo kiai tenan, nggih. Mergo zaman akhir niki akeh kiai sing ora tenan. Contone sing ngomong dhewe. Nate kula aturno, kiai niku saka tembung Jawa kuno. Ki niku maknane wong tuwa. Mboten kudu tuwa umure, tapi tuwa ilmune, tuwa akhlake, tuwa ibadahe, tuwa amaliyae. Niku maknane ki. Yai tegese bisa ngayahi apa-apa, iso sembarang kalir. Mulane nek cara kulonan diceluk mbah, mergo pancen pinter nambahi. Niku maknane kiai. Lah sing ngoten-ngoten niku Bu, mboten kiai. Niku Pak Yai. Nek wis numpak terus ngrayahi. Maksudnya numpak sepeda motor. Mosok numpak tok kaya terus ngrayahi setir, rem, kopling, kunci, macam-macam. Kowe guyune ora enake. Mikir apa kok? Artinya ngapunten, ternyata mboten kabeh kiai niku genah. Ana sing ora patek genah, termasuk panitia iki ora patek genah. Iki nek tak ombe kabeh terus aku engko anyang-anyangen. Yen Imam Ghazali dawuhaken wonten ulama usu, ulama-ulama yang jahat. Nek cara wong bakalan yo kiai-kiai sing ora patek genah. Ora kabeh genah. Kadang yo ana sing gayane tok. Penampilan oke. Serbane dawa, 30 meter. Ora trimo dikalungno gulune ngantek diubet-ubetno awake. Tas baik kau gede-gede, sak kepel-kepel. Angger diumet noy tanggane berbeken. Nung suarane tas baik ngalang-alang mercon. Tar, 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 tar. Nek zikir yang mantep. Allah, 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 Allah. Ngono. Tapi ane wong wedok ayo lewat ya penderangan matane lulu lulu lulu. Sopo kaya apa nunggu? Makai ngono. Ya termasuk aku bereng. Niku sing kiai, apa maneh sing ora patek kiai, apa maneh sing belas ora tambah nemen. Artosipun menilai segala sesuatu itu jangan hanya dari sisi luarnya saja. Nilai apa wae, nilai sapa wae, aja mek teko jabane tok. Anjane wonten dawuh Allahir tadullu anil batin. Jaba iku biasane nyudono jerone. Lek jabane ngene, biasane jerone yo ngene. Nek jabane ngono, biasane jerone yo ngono. Biasane, tapi ora kabeh. Mboten sedaya jaba kalih jero padha niku. Aja digebiah uyah padha asine. Ora kabeh sing asin niku uyah. Nyatane umbel kuwi. Kan yo asin tapi dudu uyah. Ora ngandel jajal ki yo lak asin tenan. Nah, aku tau nyoba dilat yo asin kok. Gedang sing rupane kuning biasane mateng, biasane gedang sing mateng kuwi rupane kuning. Tapi ora kabeh gedang sing rupane kuning iku mesti mateng.
Kadang-kadang ono gedang rupane kuning ora mergo mateng tapi mergo ngono kuwi, panasan sunaren gedang-gedangan. Ngono lho. Eh, sing jobone walus mulus, urung karuan, nek jerone walus mulus. Kadang-kadang jobone walus mulus tapi jerone ringeh-ringeh. Lha kedondong kuwi. Dondong, jabane walus jerone ringeh-ringeh. Makanya bapak-bapak, mas-mas, ojo gampang kebujuk. Jangan mudah tertipu, jangan mudah terpedaya dan terpesona oleh kehalusan seorang wanita. Lah-lah wong wedok kok kadang-kadang gayane halus, sapa-apane halus, mlakune halus, tingkae halus, solah bawane halus, omongane halus, nek ngomong halus nggih. Badhe tindak pundi? Aluse pol, padahal jerone ya ngalang-aling mak lampir. Sebalike, sing jobone kasar ringeh-ringeh, urung karuan nek jerone ringeh-ringeh. Kadang-kadang jobo ringeh-ringeh tapi jerone halus. Ono kok, contone napa? Nggih, pokoke nek badokan paham lah sampeyan. Cawerdas nek urusan ngono. Ora mesti njaba karo jero padha. Ngapunten, sing bathuke mentol-mentol ireng iki durung karuan lek kaken sujud. Yo nek ketatap cagak. Ngono. Nanti mau pengen ireng gampang rempelas kok yo ireng. Oke lah kalau memang irenge kaken sujud wallah takjub kula. Harus seperti itu nek iso. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Anek para kiai alim niko ireng-ireng cemeng-cemeng bathuke percaya aku akeh sujute percaya anek wong bakalan yo paling yo dikop ngono ae. Nah sampe nek petuk wong jubahan godhek jenggote dawa-dawa urung karuan nek kuwi seh lor to seh kidul kok setan apa seh kula. Lah nek anggere wong jubahan jenggot godheke dawa mbok anggap seh. Saman lunga nang Mekah sak Mekah seh kabeh. Encucupi tangane ngono. Ora idep wong badui. Ibu, Mbak juga begitu. Jenengan menilai kesolehan seorang laki-laki, misalnya ibu badhe mundut mantu, iki soleh apa gak? Lek ngukur aja tekan jobohe. Soleh gak kok ning ndi-ndi macake santri, gak dicoplok-coplok, baju takwa, kopiahe ambles, lewenteng, sarunge klengsreh, cekelane tasbih, tasbihe diumetno terus nganti gembuk kabeh tasbih. Ginyur-ginyur kaken dupen wer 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 wer. Wer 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 wer. Lambene gak leren-leren nek maca wiritan. Umi-umi Sulawesi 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 Sulawesi. Nek ora kudu ngono. Masih macake ngono nek gawene gondole wedokan. Mosok ya saleh. Pokoke aja ndelok njobohe tok, Bapak Ibu nun sewu. Kaya dulur-dulurku remaja sing modele kaya ngene iki ra karo-karuan. Halo, Bro. Semerawut ana sing kaya clurut kabyur. Ono sing kaya garangan anyang-anyangen. Sorry coy, sorry. Iki aja sampean remehno. Jabane ngene, sampean garo nek jerone tambah nemen. Sorry coy, sorry. Eh, kalau penjenengan Bapak Ibu baca sejarah, bagaimana Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu nalika sik durung Islam, durung oleh iman. Mbethike pol-polan. Di mana ada dakwah agama diperangi, di mana ada kegiatan agama Islam dimusuhi. Iku Umar bin Khattab nalika durung Islam. Ning begitu beliau dapat hidayah Allah, mlebet ten atine bleng. Bi barakati du'ain Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma izzil Islam bi hadi Umarain. Kula nek maca Arab ngeten iki jenengan paham napa mboten? Blas. Ora paham ya wis. Gak apa-apa, gak masalah, gak paham. Cuma kula ben lega nggih jenengan mantuk-mantuk lah. Untuk sekedar menghargai kula. Senajan ra paham pokoke mantuk-mantuk. Itu bentuk penghargaan.
Melebune Islam Umar bin Khattab niku bi barakati doain Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma aizzal Islam bi hadi Umarin. Monggo, mantuk, mantuk. Ngono, matur suwun, nggih. Suwun. Masyaallah. Insyaallah. Lah wong gendeng kok sakmene akeh. Ngelumpuk. Kemudian beliau selalu berada di garis terdepan membela Islam, mempertaruhkan harta benda jiwa raga, bahkan nyawa sekalipun dipertaruhkan. Li'la'i kalimatillahi allati hiya al-'ulya. Gak ngerti meneh to? Ora ngerti ya wis. Ayo, bagaimana Raden Syahid nalika sik dadi Brandal Lokajaya? Ra karuan, ketemu Sunan Bonang nyarengi mlebete hidayah Allah, bleng ten manae. Ilang sifate Brandal Lokajaya, malih dadi Sunan Kali Jogo. Ngene-ngene iki saiki sik ngene, Pak, Bu. Coba remehno. Lek wis oleh hidayah Allah, bleng semaleh dadi Sunan Jogo Kali. Maksudnya tukang mancing. Sampan yo garo, ngono lho. Konco-konco panitia yang saya banggakan, para santri ingkang kula tresnani, hadirin, hadirat, para bapak, para sederek ingkang gandeng-gandeng, baik yang kuning maupun yang ireng. Nah, mbak-mbak dan ibu-ibu yang wayu-wayu, baik yang kuru maupun yang lawamu, yang mesem-mesem dan yang guyang-guyu, yang dari tadi memandang wajahku karena udah lama menanti kedatanganku, dan yang semuanya mencintai aku. Kalau kamu gak cinta aku, ngapain malam-malam nunggu aku di sini? Bukti kedua, kalau kamu gak cinta aku, kenapa di HP kamu ada ceramah aku? Ayo. Itu kan kamu cinta aku. Kok roh? Roh nama aku lagi teko yang sakit yang bengok-bengok. Kulhuwaili sawen. Bu, ibu, di HP kamu ada suara aku. Padahal suara suami kamu gak ada di HP kamu. Ngapunten. Sebagaimana sing kula critakne ten awal wau, satu bulan kula jenengan menjalani tarbiyah di madrasah Ramadan. Kita digembleng, ditempa satu bulan penuh dengan utamanya menjalankan ibadah puasa. Posoke lek cara suka sewu ngempet. Ngempet menahan diri dari segala sesuatu yang membatalkan, baik menurut syarak maupun membatalkan pahalanya. Bapak Ibu ancen ngelakoni agama kuwi ana kalane ngempet, ana kalane ngeden. Dalam menjalani kehidupan beragama, iku wis unda-undi, ngempet, ngeden, ngeden, ngempet. Kadang-kadang ngempet, kadang-kadang ngeden. Ana kalane ngempet, ana kalane ngeden. Saniki kula takon bapak-bapak, sampean urip niki kathah ngempeten apa kathah ngedene? Hah? Mboten, ibu-ibu akeh ngedene napa akeh ngempete? Tergantung. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek urusan golek ganjaran ngeden. Nek urusan ninggal dosa ngempet. Kula baleni, nek urusan golek ganjaran nget. Ayo kompak, nget. Salat kudu nget. Ngetokno zakat ya kudu nget. Haji ya nget. Jihad ya nget. Gendaan nah ngono. Sedaka nget. Den ngeden kuwi ngoyo. Ngoyo sak kuwate niku jenenge ngeden. Contone ngene, pondok dibangun, masyarakat mari panen dicari jariah. Ngoyo kuat 2 juta kok ngetokno 2 juta tenan, lha kuwi jenenge ngeden. Lah nek cara ngoyo kuat 2 juta kok mek ngetokno 100.000 gak ngeden blas. Ora ngeden. Kudu ngeden, cara pitik nek ngeden metune ndok. Tapi nek ora patek ngeden, cret telek lentong. Maka niki pondok arep dibangun. Masyarakat ditarik jariah. Sampeyan cara ngoyo sak kuwate ngoyo kuat sak juta kok nyumbang sak juta. Kuwi no buku catatan amal karo malaikat ditulis endok.
Tapi lek ngoyo kuat sak juta kok mek ngetono 50.000. Sorry, no buku catatan amal karo malaikat ditulis cret garis miring telek lentung. Nek urusan ninggalno dosa ngempet ngrasani ngem padu ngem. Ayo to disauri kok kopek ngem. Tukaran ngem. Pokoke nek nglakoni urusan ninggal dosa, urusan ninggal dosa niku ngem. Ba. Uang kok ngantek tu tidak dosa. Niku sebabnya mau sitok. Apa? Gak iso ngempet. Sama nangen-nangen nak iyo. Uang niku iso nglakoni dosa sampai tu tidak dosa. Mergo mau suci. Gak kuat ngempet, gak iso ngempet. Sebabnya mana? Kotok double berenggu. Lainnya wis akeh dosane, tambah akeh, akeh dosane, sok manggone ten pundi? Neraka. Mengko kula sampean iki diarani menungso, menus-menus kakehan gampang nglakoni dosa. Lah, supaya kula jenengan selamat saka tumindak dosa, aman dan terhindar dari dosa, niku wonten dongane. Insyaallah janji dongane ku diamalno. Selamat, aman gak sida dosa. Janji kudu nglakoni dosa diwaca dongane. Angger apa itu minta dosa dongane diwaca. Insyaallah diparingi selamat. Nah. Mumpung niki Roma riyoyo, mumpung riyoyo, mandi-mandine donga kula paringno ten panjenengan. Kersa napa mboten? Syaraté kudu diamalno. Nek gak diamalno ora ana gunane. Monggo dirono bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sareng. Allahumma tak empat. Gue tiga itu mau tenanan kok. Pokoknya angger kudu ngelakoni dosa, wacan gue. Selamat selamat. Sampean kok kudu gegeri tonggo. Mergo sampean dielek-elek mau ureng-ureng. Awas nek petuk. Bareng petuk wonge wis getem wacan dongane. Allahumma sido gegeri napa boten? Ora sido, kudu nyelathu bojo. Mau ureng ureng lanang ora tanggung jawab teteni ngene teko omah kita umpah-umpah tenan. Bareng sing lanang mlebu omah gelodak geget untu kerut-kerut wacan dongane. Allahumma sido nyelathu napa boten? Ora sido. Apa mendem wis dibuka tutupe. Jauh-jauh yang diwaca Allahumma ta'ampat mesti dibanting nih apa nyenok yang ngono lu wong sampe tumindak zina ini gak mergo gak iso ngempet waca dongane Allahumma ta'ampat ora ngarah sido selamat selamat. Cuma kula nyuwun tolong ibu-ibu mangke dalu jenengan sare nek di RK bojone dongane kuwi aja diwaca, nggih. Wong sing lanang moro karek sarungan tok yo mangkat maca donga, Allahumma ta'ampat. Jo kowe. Lek aja mbok guyu, ngene. Salah satu cara masuk surga itu adalah ngempet. Amma man khafa maqama rabbih wa nahan نفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Sapa wong sing wedi nyang pangerane wa nahan nafsa anil hawa dan mampu menahan nafsu dari keinginan iso ngempet hawa nafsune fa innal jannata hiyal ma'wa maka sesungguhnya surgalah tempat kembalinya. Allahumma shalli ala Muhammad. Gambarane nek cara pewayangan bapak-bapak ingkang sepuh padha karo lakone Gatotkaca. Gatotkaca ku laire rupa buta, namine Bambang Tetuka. Buta iku elek jemberi, gegirisi, medeni, makane diarani buta, sebute ora tata. Gak tau nyebut, gak tau zikir, gak duwe iman, gak tau ibadah. Mendelok dalang ku nek nata wayang, buta mesti manggone nang pinggir dhewe, ora pati kopen.
Ana dalang nata wayang kok buta manggone nang tengah kuwi dalang goblok. Mesti nang pikir dhewe rambuté mawut-mawut madul-madul gimbal. Gambarane wong sing ora tau kramas, tukang zina tapi ora tau adus jinabat. Yembo kok kudu melengak rene aku. Paling eneng no sah gini paling. Buto, tangannya dilebok non jerusak. Iki lambangnya wong sing medit, gak tau jariah, gak tau ngetok no sodako. Buto, kalau sampan saurungi Ramadan ku buto. Elek, akhlake elek, kelakuannya elek, ibadai. Akhirnya, karo Bathara Narada, buto Bambang Tetuka ki cemplung ke kawah Candra Dimuka, godok gembleng neng kono. Kalau sampan sing elek niki, karo Gusti Allah. Wingi saulan cemplung ke kawah Candra Dimuka Ramadan godok gembleng no kono mari digembleng mari digodok no kawah Candra Dimuka metu ko kawah ilang wujude buta ilang sifate raseksa malih dadi satrio bagus gagah prakoso gung binatoro sakti mandraguna peparap Raden Gatot Raja. Nah kalau sampean yang ngono sak badane digodhog digembleng no kawah Candra Dimuka Ramadan medal kudu iso dadi satrio kudu tambah apik. Gambaran sing paling gampang difahami Bapak Ibu para sederek sami kale proses metamorphosis. Understand? Apa le? Ora dunung ngomong yes. Mboten, kiai zaman akhir yo saide-ide kudu paham bahasa Inggris. Senajan ngapalno sik. Aku ya rontok iso didik-didik. Ladies and gentlemen, kletis-kletis mangan permen. Bahasa Inggris. You mainet, you oh mailinet ngono kowe. Tong dus talen, tretong wedus un talen. Bahasa Inggris. I sing and the two tuling I plung you. I sing and the two aku ngising nang dhuwur watu. Tuling I plung you watu ning guling aku kecemplung banyu ngono. Niku prosesnya uler, kepompong, ngentung, terus dadi kupu. Niku maksud kula, uler, ngentung, terus dadi kupu. Asale uler. Uler niku ya uler. Uler kuwi uler. Lambange kewan sing elek. Mulane gak ana wong seneng karo uler, gak ada peternakan uler. Gigoni gateli ngeroki jemberi manggon ndi wae jenenge uler mesti ngerusak gak ana manfaate manggon kayu kayune mesti kropos manggon godhong godhonge rencem manggon buah buahe bosok manggon untu untune krowok dasar uler tukang rusak mulane lek nang wong urip di tengah-tengah masyarakat urip no lingkungan sing tukang rusak tukang gerusuh tukang gegesruh dijuluki nun sewu bakalan kene ulere kathah napa mboten? Sing paling kathah RT pinten? Oh, sak bakalan. Berarti yo kabeh. Para uler-uler sedaya ingkang kula hormati. Jere iki kabeh. Iku awak dhewe saurunge Ramadan, uler. Elek ibadahe, elek akhlake, elek muamalahe. Wis uler-uler. Uler ki ngrumangsani nek elek sadar diri akhirnya dene terus gelem ngentung nek wis ngentung meneng poso ku ngentung mulane lak gak ana to entung mangan meneng mek kloget-kloget gila-gilu ora kaken polah ora kaken tingkah saman tumon ana entung bal-balan meneng mulane poso Ramadan kuwi ngentung ngentung poso Ramadan gak oleh ngerasani, entung kok rasan-rasan. Teori ini, filosofi ini, ngentung. Ra oleh gegeran, entung kok gegeran. Sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanti-wanti. Lek awakmu nglakoni poso kok digegeri wong, jawaban inni shaimun. Sepurane aku ngentung. Iki gak kudu diomongno. Ini shaimun itu tanamkan kesadaran di hati kita betapa kita sedang berpuasa. Gak oleh itu minta ya Allah ora kok terus diomong no gegeri karo wong ini shaimun tambah ditapuk uang gue
Entah nom-nom ini kadang-kadang salah paham. Geger wong, wani wae, ayo wani aku, wani, natang, natang, natang. Sepurane aku saiki sik poso. Engko bengi bar magrib ya. Ya ora oleh, saiki ora engko bengi ya ora, sak terusé ya ora, entung kok. Mulane sekali lagi, teorine wong poso niku ngentung, eling-elingen Bu. Sama nawan-nawan kate dijak ngrasani wong. Mbak, sampean gak roh. Mah pojokan kan. Anake sing wedoki bolak-balik gondoli lanangan. Lanangane wis tau nginep nang kono bareng, paling gak wis ting kremi. Iku mbokane sak anake setel wis padha lecek-lecek gak terusan. Kowe nang dilerekno, heh, ngen. Entung kok ngrak, sapa ngentup kowe? Pokoknya ngentung-ngentung, Bapak, eleng-eleng, sok ndak ini lah, sok menangi Ramadan mana, poso. Awan-awan sama nanti di celatu buju. Biasanya agak celatunan ku ini apir yoyo. Ya mbah kok anggar apir yoyo kok agak celatunan. Kena apa tuh, Bu? Awas, siap-siap. Pak, minta duit tau rong, weh. Uang weh itu kemana sih? Heh. Minta duit tau rong, heh. Ini sabar yoyo, ngerti tau rong, heh. Butuhanku sak pirang-pirang barang-barang regane saya kira ono sing murah apa-apa mundak larang kabeh. Lah anak-anakmu nggo ya nekono klambi anyar kabeh. Klambine wis sama wis ra isin nek riyo-riyo anak klambine ama. Sandal wis ra kena dinggo. Gerne dhuwe kowe nek butuh njaluk aku ngono lho. Wong wedok nyimpen dhuwe ono awake. Delok wong anakmu budal sekolah budal ngaji ra kira njaluk sangu kowe. Njaluk sangu mecen nggone aku. Nek sampean njaluk butuh njaluk nang aku ngono lak penak. Engko lek ra ndek dhuwe paling gelangku kalungku sampean dol. Aku gak ngarep iso tuku neh paling jagano sampean sampean mesti tau to piye mikirno aku. Lah nek aku wong wedok no pen karo sampean. Sampean tau metu mulai-mulai mangan nek aku insyaallah ya nyane dadi wong wedok. Eh Pak, kowe nek dilerekno stop. Ngen. Tung kok cerewet. Wis ngono ae lho, Bu. Jenengan nggih ngoten, ngapunten nggih. Awan-awan poso lumah-lumah. Bu, maksudnya turu, turu lumah-lumah. Wong lanang kok kadek moro neritis tangane graya-graya nempah nemas sempar. Entunge lho sing ana sik. Tung klutusan awan-awan. Pokoke Ramadan niku ngentung. Halo. Halo. Nek lulus ngentunge, delok metu teko entung ilang wujude uler. Malah dadi kupu ngono ae ora usah kupu-kupu. Engko dadi terus nang malam karo cah-cah ngene iki. Kuwi biyen nemawot kono akeh saiki wis ra ana. Biyen. Saiki wis ra ana. Iki sing gunyane bawang ter biyen langganane kuwi paling. Rapopo wong biyen sik uler kok. Mas saiki wis dadi entung, kentung. Saiki wis dadi kupu to bar ngentung. Dadi kupu, nek wis kupu lambang keindahan, hiasan. Kupu ini ora ana kupu ngrusak, manggon ndi ora ngrusak, malah menghiasi. Kupu menghiasi. Wong Jawa saking senenge karo kupu dianggap kewan mulya. Lek ana omah kathek dileboni kupu ki jarane ape ana? Ngono kuwi. Gone mulya. Saman tau ora ana kupu sapa WC. Nek apa blagrakan nang WC. Kupu mangan iki ora ngawur, milih-milih. Ora sembarangan, pilihan sing dipangan ku sari-sarine kembang madu. Ngono kuwi. Halo. Mulane kula suwun aja nganti kalah karo uler. Uler sing elek ora karuan lho. Gelem ngentung bar ngentung iso malah dadi kupu kok. Nek kula sampean menungso bar ngentung saulan poso moso tambah ape dadi garangan. Yo tak madhep rene aku. Ngapunten Pak, garangane tersinggung, Pak. Sorry bro, sorry. Kalian mangkelan ngaji mbak aku. Konco plek kok mangkelan. Mangkane lepas Ramadan niki kudu meningkat. Bulane diarani Syawal. Itu artinya peningkatan. Yang meningkat kualitas diri, kualitas ibadah ibu-ibu, bukan meningkat berat badannya. Ngedok biasane ngono.
Ramadan saulan poso, hitung-hitung sisan diet. Saulan susut 5 kilo. Bareng riyoyo lah pitung dino mundak 12 kilo. Ngebalas dendam. Mulane aja kaget, riyoyo kaitan hari kedua ketiga aku akeh wong mencret. Hari raya adalah hari-hari diare. Ngebalas dendam disuguhi sembah warang dipangan kabeh. Sprite diombe, Fanta diombe, Coca-Cola diombe, es teh diombe, es setrup diombe, es campur diombe, roti dipangan, marneng yo dikremusi. Saenenge mlebu. Apane wetenge gak yo ngamuk. Kolap. Ndhuwur diunjukno. Ngisor gerojokno prekatek-katek-katek ngono kuwi. Mosok bar dijak prihatin dilatih saulan prihatin. Lha kok terus ngamuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya lepas Ramadan ini sing tak bayangno pertama bagaimana dendamnya setan. Ndahne mangkele setan. Lah kok mangkel? Nggih. Setan iki mangkele pol. Dene ngelumpukno dosane menungso ku suwelas-welas. Dipuk-ipuk dikelumpukno ngelumpukno dosane menungso mulai Syawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, mulut batu mulut Jumatil Awal, Jumatil Akhir, Recep Ruwah. Ngelumpukno dosa. Lewake bareng ketekanan ulan Ramadan dosa sing dikelumpukno suwelas-welas entek hangus di ngapura karo Gusti Allah ghufirallahu ma taqaddama min dambi mergawe suwelas-welas nganggur gak oleh hasil wis kangkung gampangno pemahaman ngeten mawon sakniki umpama sampean-sampeanku setane aku wonge umpama aku karo Habib wonge sampean-sampean ku setane, umpama gitu ya. Sebagai setan, sampean ngelumpukno dosa kula. Suwelas-welas, sampean nglumpukno dosa kula suwelas-welas. Oleh wake wong kula niku ya akeh dosane. Mbak nek wis diceluk kiai karo wong mbah kiai tenan mbah ora. Kuwi anggite nek terus nek wis dadi kiai ra ndek dosa. Padha wae kok. Akeh kok mbombowan. Aku karo ngene-ngene iki dosane nang ngene-ngene iki. Kadang-kadang akeh aku ngoten lho. Kula ngaji ngene iki ya oleh ganjaran nek ikhlas. Tapi ya oleh dosa. Wong gitu nang ora oleh dosa. Oleh, Mas. Niki nek cara syariat ngaji karo wong wedok-wedok, kuwi ora oleh nyawang, kudu dikeki tutup, kei keber. Ora oleh. Niki aku masih dosa. Nang aku entak pentelengi kok. Tambah ni anak yang mingis ini piye, no dale. Ya jujur to, tapi iki ojo ditutupi pak, mbok tutupi tambah rasa semangat aku. Sing garis semangat ngaji yang ini iki kok. Masih ngono-ngono kae, blenek pisan. Lho ngene iki ya dosa anggite sampean ora dosa. Tapi insyaallah lek cara ditotal isik susuk ganjarane. Mulane yo tak terusno ae. Anu, mboten. Masih wis diceluk ustaz ngono kuwi ya. Anggite terus ra ndek dosa. Wake padha wae. Samane nglumpukno dosaku suwelas-welas. Oleh wake datang bulan Ramadan. Kula bener oleh nglakoni ibadah Ramadan. Dosa sing sampean kelumpukno suwelas-welas di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Sampean mergawe suwelas-welas nganggur gak oleh hasil. Terus pundi perasaan sampean sebagai setan? Ngamuk, ya ngomong ngamuk berarti menjiwai tenanan dari setan. Lebih-lebih wingi saulan Ramadan setan bondo raiso nggodho menungso kan wulan Ramadan ku setan di penjara di kerangkeng selama satu bulan gak nyambut gawe kena PHK masal perai orang mergawe raiso nggodho di penjara maka nilai enek wong bakalan nawan-nawan warung mangan rawon telap-telap, ngombe es teh, jeglok-jeglok, merokok, jedal-jedul. Yakin wira mergo digodho setan. Ya wong kuwi ratune setan ya kuwi. Ora kok sori wong genane kowe ora poso ngono kok. Mulane ngapunten, wong ngono-ngono ku gak usah wedi karo setan. Malah setan wedi karo wonge. Angger petuk hormat. Siap, komandan. Maka Syawal dan seterusnya ini sebenarnya bulan-bulan euforia setan. Jadi kiai gaul
Euforia ngerti tuh aku ya. Orang ngerti ya wes kok. Ngamuk-ngamuk setan. Maka duh, sampai jam rolas wesan. Lepas Ramadan ngene iki, aja kaget, kewatah tiyang sing gampang tumindak dosa. Mergo setan wayah ngamuk-ngamuke. Maka ayo kula jenengan ningkatno. Syawal itu artinya peningkatan. Kudu meningkat. Kemarin kula jenengan dilatih salat jamaah. Rupane salat tarawih. Yakin masjid langgar musala rame jamaahe. Itu didikan agar lepas Ramadan kula jenengan semakin rajin dalam menjalankan salat berjamaah, tambah sergap jamaahe. Kula takon tolong dijawab yang bakalan. Salat tarawih niku hukume wajib napa sunah? Sunah. Salat subuh niku hukume sunah napa wajib? Nah, ten kene bakalan kene jamaahe salat subuh karo jamaahe salat tarawih rame pundi? Ramadan wingi nane masjid langgar musala lek bengi rame do maca Quran tadarusan. Saniki Ramadan wis telas. Nggih tasik rame tadarusane. Ra ono wong ngaji, Mbah. Ra enek. Tambah lek saiki enek masjid apa langgar katik bengi-bengi khatmil Qurane dirasani kok. Kae masjid ndi? Kae wis ora poso kok sik darusan ae. Dadi maca Quran iki malah usum-usuman. Sik, ibu-ibu tolong dijawab, Bu, nggih. Ulan Roma karo eling-eling. Ulan Ramadan wingi awan-awan niku sing jenengan pikirno, engko bengi candake jos pira, engko bengi wayahe maca surat apa utawa engko sore masak apa? Lah kuwi sing tak maksud departemen perbadokan ya ngono kuwi. Nek pikirane ora kok engko bengi candake jos pira, engko bengi wayahe maca surat apa, tapi engko sore Bro. Bro. Bakalan kene Ramadan wingi bengi-bengi ora mendi suarane bacaan Quran karo suarane mercon. Ya wis. Kita udah dilatih, harus kita akui jujur. Himmah kita dalam beragama mulai berkurang, ghirah kita terhadap agama mulai menurun. Kecintaan kita kepada agama sudah mulai tergeser oleh budaya-budaya yang kadang tidak kita sadari itu menjauhkan kita dari agama. Naudzubillah min. Kecintaan kita pada Al-Qur'an mulai berkurang. Biyen lho buyen lawas. Darusan nih mulai bertraweh sampai matok sahur. Buyen lawas, buyen. Saiki no jam 10 11 mentok. Pol. Biyen matok maghrib, cah cilik-cilik gembruduk no langgar no masjid, siap-siap ngaji, gowo teng, gowo oncor. Saiki matok maghrib, cilik-cilik ngarepe TV. Pancene sing ngatur acara ku pinter. Menjelang maghrib diwenehi acara sing disenengi cah cilik-cilik. Piye supaya cah cilik-cilik ku do gak ngaji abot TV-ne. Matok maghrib kaya acara senengane cah cilik-cilik koyo Sound the Ship. SpongeBob, Ipin dan Upin. Tal tal tal. Bar kuwi sik ana Raden Kian Santang. Bar kuwi sik tendangan si Madun. Lho. Nomahku yo ana TV-ne mergo. Sehingga subhanallah, kadang kula prihatin, saiki akeh cah cilik-cilik gak seneng karo azan maghrib. Banyak anak-anak yang benci sama azan maghrib. Nabi ye, wayah seneng-senenge ndelok acara sing disenengi kuwi. Ya ya ya, serune cerita nang kepotong saatnya azan maghrib. Cah cilik semua wangkel, ya azan bareng tae-tae ngono. Nah, azan iki tambah ditae-tae no, Cik. Ya Allah. Lagi orang mek cah cilik to, bukan hanya anak-anak, termasuk kawak-kawak. Kenapa sekarang maghrib isya jamaah di masjid musola sepi? Ya kalah sama TV. Udah sering saya sampaikan sebagai kritikan. Lembang saat niki lek nongarap TV jian ngalang-alai wong ibadah. Sa keluarga, bapak ibu, sa anak-anak ini sekompak. Nongarap TV, telaten-telaten, sabar-sabar, ikhlas-ikhlas, gak ono sing ngersula, gak ono sing grundel. Duduk khusyuk tawaduk tumak ninah istiqomah dan berjamaah. Nggih. Jamaah, bapak yang imami sing bagian ngatur acara. Leh leh, apa sing mbok delok kuwi? Leh.
Ibu sing komat tukang gowo remote. Nomor pira to, Pak? Nomor pira? Bukan ngeleh nomor pira. Lah anak-anake dadi makmum. Ya boleh, boleh. Ibu iku ya senengane. Halo. Bagi masih apa to, Bu Jan? Halo. Lah nek pun ngoten niku, lah kate jamaah salat isya ora iso. Nang krungu masjid wis qomat. Qad qamatis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Masjid bakal nggih ngoten nek iqomah. Prakatak. Paling-paling wujud kene kok mati Allah akbar Allah akbar sunallah la ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah inna sallallahu alaihi wasallam falah maqamun sallam qam sallam Allah akbar la ilaha illallah. Ngono ku ape budal jamaah ora sida mlaku leh telung jangkai sentak penyiar kok pemirsa jangan beranjak dulu tetaplah bersama kami ndoprok neh cek. Jawab yang jujur Bu, kula kepengin roh. Kan niki namine pondoke Darul Quran, biar kita semakin cinta kepada Al-Qur'an. Bocah cilik mriki niku sami napa mboten kalih bocah cilik ngen kula mriku. Bocah cilik ngen kula niku nek bengi dikon nggarap PR, dijak sinau, niku males modele. Ta mriki nggih ngoten. Oh ya padha, padha setel. Lek awan kon diobrak ngaji no TPQ no madrasah diniyah bulet ngen kula mriki ngoten ta cilik. Oh ya setek ngoten niku sampean ngertos sebabe napa mboten mboten ngertos ya kula sudono sebabe paling mboten kalih kenapa bocah cilik nek bengi cak gara PR kon sinau kok males awan-awan diobrak ngaji no TPQ no diniyah kok bulet sebabe nomor 1 mergo nurun bapake. Sorry men sorry. Iki sing guyune buanter paling bojone rontok mbeling. Mangkane anakku ngono ya paling pakane kuwi ya. Sing nomor kalih, ngapunten. Yo mergo niku lho Bu, HP niku lho Bu paling mboten HP. Cah cilik saiki iki lho. Rata-rata cah cilik saiki ampun do nyekel HP. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Jawaban anake sampean cilik-cilik ampun ditumbasaken HP. Nggih napa nggih? Niku apik napa elek? Lah nek elek kok mbok tukokno. Nangis, mergo nangis sampean ra mentolo terus sampean turuti. Ya wis apik. Mergo anake nangis ra mentolo. Ya wis, saiki aku takon. Misalnya bojo sampean mara ning sampean nangis ning sampean njaluk rabi maneh. Mbok turuti ta mbok sampluki? Lah ya bedane apa gek meng nangis dituruti sing iki nangis kok ora dituruti. Le, pertimbangno manfaat madharate. Ngoten lho Bu maksud kula. Kula mboten ngarani nek HP niku elek mboten, aku lak gak ngomong ngono. Nggih wonten manfaate, tapi ya kathah madharate. Mila tulung saestu kula pesen. Lek putrane alit-alit men dicepengi HP, wong tuwa kudu ekstra ketat lek ngawasi, diarahkan sing apik-apik sing manfaat-manfaat mawon. Bukan hanya bocah-bocah dampaknya, dampak negatifnya ya termasuk bocah-bocah umur 50, bocah umur 45, bocah umur 50, ya kena imbasnya. Saat ini rata-rata pun gak ada HP ini apa mboten? Wis gak asing HP ini, mau ngasak ini nggo HP saiki. Rata-rata jenengan pun gak ada, ini apa mboten? Jawab sing bater, nek gak bater gak tak terus nang ngajine. Rata-rata gak ada HP ini apa mboten? Ayo saniki akeh ndi sampean nek sedekah karo nek ngisi pulsa? Akeh ndi sampean nek nyekel tasbih karo nyekel HP? Akeh ndi sampean lek maca Quran karo maca SMS? Akeh ndi sampean lek tahajud karo nek Bluetooth? Ya terusno ya, terusno. Kan gara-gara HP itu kan kita jadi lebih banyak ngisi pulsa daripada bersedekah. Kita lebih sering pegang HP daripada pegang tasbih. Kita lebih banyak baca SMS daripada baca Quran. Soalnya aku yang ngono. Nah, ya tak akon ibu, kula sering SMS. Tapi ini SMS ku kan sing akeh SMS urusan pengajian. Ini kan SMS gendaan.
Gara-gara HP niku, kula jenengan lebih sering bluetooth daripada tahajud. Subhanallah. Teorai. Kula sampean luwe akeh lek ngisi pulsa timbang sedekah. Mas, Bapak, rata-rata sampean ngisi pulsa seminggu telas pinter rata-rata yotrane 100.000, oke. Okay. Terus seminggu sepisan sampean budal Jumatan ngisine kotak amal nang masjid niku pira? Ya, tutukno kelakuan ngono ku ya. Ya Allah, sembah. Degradasi moral, dekadensi moral di kalangan generasi muda. Di antara sebabnya ya karena kecintaan pada Al-Qur'annya berkurang. Maka subhanallah salut kula niki wonten Pondok Darul Qur'an ten mriki. Mugi-mugi manfaat, maslahah, barokah. Amin Allahumma. Mencan nom saiki kadang gayane tok. Maca Qur'an gak tahu, ancen kadang ora iso. Ngono ku rabi mas kawine Qur'an. Kawaya. Kula niku nate, Pak, kan nikahno manten. Terus terang kula ngantek grogi, redek adem panas. Masih potongane nganten iku santri pengpengan. Nepiye sarunge BHS. Rego 650.000. Jase lewicin, kopiye ambles, lenteng mripate celakan kalungan tasbih. Aku ngantek grogi. Iki santri pengpengan aja sampai salah aku. Ate kleru nikahno blaen tenan. Isin-isine wong. Lungguh hadep-hadepan kula tangleti. Nun sewu, niki mangke ngangge mas kawin napa? Al-Qur'an, Pak Yai. Tayang ning atiku. Tenan niki berarti. Mas kawine Qur'an, santri pengpengan, tambah adem panas aku. Kula pengen ngerti tak suple. Nun sewu, Mas. Jien sampean mondoke ten pesantren pundi? Lah niku ya, mboten nate ngaji kula-kula. Mboten saged maca Qur'an. Ya Allah, nelongso. Aku ngenes terus. Lenger-lenger layo. Mestine nek mas kawin Qur'an wani nggih, mas kawin Qur'an itu suami mengajari istrinya baca Qur'an, dijak bareng-bareng mempelajari isi kandungannya. Iki enggak. Maca ora iso. Mas kawine Qur'an. Aku lenger-lenger. Rupane dhek yo perasaan kula lenger-lenger niku. Tak akon, nopo oh yai, nopo mboten angsal, nopo mboten sae mas kawan Qur'an, oleh, wis apik, timbangane mas kawin sekak, aku yo ngono. Aku jayem beren je. Ngengkek nggih mas kawin Qur'an bareng. Dhuwit ngono gak ya wis. Semuanya harus meningkat. Makanya lepas Ramadan ini wayahe kula jenengan introspeksi, evaluasi, muhasabah. Apakah Ramadan kemarin kita berhasil? Kalau berhasil, berapa hasil yang kita raih? Atau bahkan Ramadan wingi kita gagal total. Nek Ramadan wingi kula jenengan berhasil, pantas dan layak di hari raya kita bergembira karena kita termasuk orang-orang yang menang, berhasil. Tapi nek Ramadan wingi gagal, gak pantas kula sampean ayem riyoyo. Hanya orang-orang gila yang mampu tersenyum bahagia padahal dia gagal total dalam melaksanakan ibadah Ramadan. Peningkatan berikutnya tentu saja yang paling pokok peningkatan iman dan takwa. Ayat Ramadan itu fenomenal, kabeh hafal, bajut lek wong Islam gak hafal ayat iku, mergo ayat kuwi nek Ramadan lawaris diwaca. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyamu kama kutiba 'alalladzina min qablikum la'annakum tattaqun. Ayat niku setate ya ayyuhalladzina amanu finisa la'allakum tattaqun. Ben iso tekan finis la'allakum tattaqun. Wow, setate kudu bener ya ayyuhalladzina amanu. Nek mboten berangkat saka amanu gak iso sampai tattaqun. Artine kula sampean diperintah untuk mengaplikasikan diri menjadi alladzina amanu.
mengaplikasi ora ngertine. Niku, mengimplementasikan diri ya ora ngertine. Aplikasi implementasi niku lho, meril oriented kan. Tambah nemen. Angel pancen ngompongi wong gak cerdas iku angel. Nyek. Pancen tak nyek. Dengan dienyek harapane supaya terlecut semangatnya ben dadi cerdas. Ngono. Makane ngapunten nggih. Gaya kula nek ngaji kadang-kadang kan ngelokno, ngenyek, tak jarang. Iku aku ora mek ngelokno wong tok, ya ngelokno awakku dhewe dengan mengelok-ngelok yang mengelok-ngelok kan. Nek wis dilokno akhirnya kan berusaha untuk memperbaiki, kadang-kadang ngono. Cak saiki wong saiki lho Pak, ngaji digawe inggih menika ora mlebu. Ya bras ngono ae pamane musuh wong bakalan. Wis gandeni ngono ae kesuwen. Makanya kalau ngaji semakin banyak yang tersinggung, semakin seneng aku. Berarti ngaji berhasil. Dan yang ngaji kok gak ada yang tersinggung. Ora usah ngaji. Jenenge wong ngaji ku nyinggung. Gagal total namanya pengajian, gak ada yang tersinggung sama sekali. Oh no. Dimangkeli wong, resiko. Aku dimangkeli balas ora sedah. Pemane semangkeli ramai lak nyangoni, serah tak pikir. Selama yang kita sampaikan bener, sing digale ora senengi wong. Sing penting ya aja ngomong sok ngasang utak gasak pisan. Radhiyallahu anhum wa radhu an. Ngono. Dene sing gak seneng selama kita sampaikan bener. Anjing menggonggong. Kafilah berlalu. Enggak usah ikut-ikutan menggonggong karena kita bukan anjing. Ngapain ikut-ikutan menggonggong? Santai, men. Ngono. Alladzina amanu itu siapa? Paling tidak ada 5 yang harus kita praktekno, tapi jelas gak cukup waktune. Di antarane mau apa sing cukup? Macam 12 punjuk cukup. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. سمعني يا بالما سنو رابال يا بس. Innamal mu'minuna, orang-orang mukmin sejati itu siapa? Satu, alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang-orang yang ketika didzikirkan nama Allah gemeter atine. Berarti kengken ngatah-ngatahkan zikir datang Allah, zikir sing iso ndadekno ati kula jenengan gemeter, zikir sing iso ndadekno atine wong liya gemeter, zikir sing iso menggetarkan arasy. Zikir itu membuat kita selalu sadar akan keberadaan Allah Subhanahu wa taala. Kapanpun, dimanapun, nopo mawon sing kita lampai, kita sadar nek kita dipun awasi dening Gusti. Sing kathah zikir, sing sregep ndelek istighosah, nggih. Abot tenan to. Lek enten jamaah tahlil nderek, nggih. Yasinan nderek, nggih. Rotibul hadat nderek, nggih. Kok abot men to? Sing sregep zikir. Dikir itu sedadak ini orang mulia. Dikir ini setempel. Setempel itu cap. Cap itu lambang. Lambang ini logo. Logo ini simbol. Simbol ini cap. Cap ini setempel. Setempel ini lambang. Lambang ini logo. Logo ini simbol. Simbol ini cap. Merek-merek. Kenapa? Merek yo tok nek tok. Yo lalian nang tok bareng yo. Apa yo tok kowe? Tawok. Ya bener pancene diarani tok wong pancen tawok ngene. Ora kok crit no. Umpama suarane crit paling yo mbarane crit ngono. Eh, merek takon kula, merek niku penting napa mboten? Penting. Semakin apik merek, semakin larang rego. Semakin baik merek, semakin mahal harga. Nek merek elek, regane murah. Gini apa nggih? Ngono. Apa wae? Sepeda motor, merek apik karo merek elek, larang sing ndi? Klambi, merek apik karo merek elek, larang sing ndi?
Larang sing apik. Nah. Apa wae? Wes ora usah tekan kono kok ana. Merek, merek ku penting. Pun ngeten mawon. Banyu putih bening. Banyu putih bening. Diwadahi kendi. Cara bakalan kene didol payu napa mboten? Ora payu, mergo mereke trimo merek kendi. Ya logak-logok karo wong diombah-ombe, ora ana sembayar. Mereke trimo kendi. Tapi lek banyu putih bening diwadahi botol ngene iki. Ora ora tak ombe apa tutupan kok tak ombe. Dikae merek Aqua. Payu napa mboten? Mergo mereke apik. Podho-podho banyu beninge. Beda merek, beda rego. Nah, kalau sama urip yang gawa barang bening, apa? Roh. Iku barang bening. Ayo dikae merek sing apik, larang uripe sampean. Urip nek gak dikae merek sing apik, murah uripe sampean. Entek uripe sampean buakno kuburan dadi peluruan, dadi larangan. Nun sewu mergo uripe sampean, memang bodho karo plastik. Plastik sing nang ngarepe sampean nyaman cekeli. Plastik kuwi lek jero sing ana jajane, sing ana berkate, mulya ngalor ngidul disangking wong dicengki wing wong. Tapi lek berkate wis entek, jajane wis entek, plastike nah, nasib pem yo ngono kuwi. Nah, termasuk sing ngomong bereng. Nah ben mulya, ayo dikai merek sing apik. Merek sing apik kuwi merek sing piye? Merek sing apik kuwi merek sing ora iso rusak. Lah sing ora iso rusak niku napa? Sing ora iso rusak namung setunggal, nggih menika Gusti. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Kabeh rusak kejaba Gusti Allah. Ayo dikai merek sing larang. Larang uripe kula sampeyan, mulya donyane, mulya akhirate. Pun jam 12 prapat. Kasuwun kanthi sanget Al-Fadil panjenenganipun Habib Muhammad bin Idrus Al-Jufri paring barokah doa. Sampun terus ae. Mpun Buya Rumiyen, mpun Kuntur Rumiyen ngerantos doa. Kula kathah lepate yakin ngomong sakmono akeh mesti akeh salahe, mesti akeh kelirune. Estu nyuwun agungipun pangapunten. Wafaqanallah iyyakum ma yuhibbu wa yardha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadal, Habib. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نسألك علما نافعا كثيرا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا والخير قربنا وعن الشر بعيدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي